Kula angsuli sepisan malih Bapak Priyanto, Bapak Sumar, Bapak Kusnadi Gendut, Bapak Bambang, Bapak Pika, Bapak Epi, Bapak Ria Saputra, Bapak Toyo Kolek, Pak Bejo, Toyo, Bapak Pika boten kersa nyarira, Pak Sarlan kepareng minggah, Pak Sarlan. Mbah Sarlan. Mbah Sarlan kok malah mandhap niku wau. Monggo Mbah Sarlan. Kok malah mandhap wau pripun? Kirang setunggal kula aturaken panjenenganipun Bapak Sakijan. Bapak Sakijan. Nek Sakijan mboten kersa dipun aturaken Bapak Sutresno. Nggih, Bapak Sutresno, nggih. Eko Dwi Tri Catur Panca Sat Sapta Hasta Nawa Dasa. Cukup sedasa priyantun. Tarik cipta laras. Hok iya. Sida mukti teman tene kirap dibebayang kari binarung prapradangga gerongane katon wibawa.
yo duwe putu wedok aku yo duwe lanang wedok ra padha wae besok yen wis gedhe iso pinter bantu yaine anak lanang iki anak wedok anak lanang sekolah dinas lanang dhewe anak wedok dhewe ije cilik tak sekolahke besok yen gedhe iso bantu wong tuane anakku sing wedok dhewe ije cilik tak sekolahke besok yen gedhe iso bantu wong tuane pamundhutipun gending walik sampurna nggih guntur methokipun jarandor nanane seranane wong yen luhung betapa kurang salat jatmika yen wacana kudu manis yen wacana kudu manis mrengsong semengsa sama sarane manungsa sami mencorong tejaning penda tumuruning wahyuning judha wonten ing dalemipun Bapa Pratosa Keluarga yen Cinandra bareng guntur mangsa rendeng candraning gonjang kanjeng iki wae sapa ya sing ndi mbuh yo ya ya satria ing jadi pati ayo gagah terduar serta kiri
layae yo lamun ngendikan gereng-gereng ira pindho guntur ning mangsa rendeng dadi tetunggule kadang Pandhawa iya ayo kok sekar pisan mane eman pisang sesajining karya satriya ing Jodipati kakator dhuwur sarta gegirisi kodheka simbar jaja iket mangula cakra lamun ngendika gara-gara pindha guntur ing mangsa rendheng dadi tetunggule kadang Pandhawa ha do ho na do ha Mas Prapto jeneng selo water kalen seson entuk gentak gentuk ho ya ho ya ngono nang jongono Aryoke pamine putih ya mas sing beksa rasa mulih slungko bathok elo sirama menyang Solo lele bayang padha majan dit wong mati ora obat yen obat mateni bocah sing urip gelek ademe ha ya ya ngono nang jongono Aryoke klamine ijo asing beksa pun kagungan bojo simbang maku sira keruan solae patrape sajake digawe-gawe kebangetan wong wis tuwa ora nyabut polahe kepacut ra ngerteni duwe buyut malam minggu tok aku guyu-guyu ora bengut tetut kadhe pibril kaya manungko jamane gapleke prikilan sumer kowe ngetakilan ya nang jongono Aryoke klamine ijo asing beksa pun kagungan bojo ayo ya nututi paham ya ya
au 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 Rayake klamine abang sing beca tangane jepang ana sing ngungkuli aku pakane karo anake do jogetan